Jaran goyang. Jaran iso goyang nih. Yo, mayang karani ken salitri grup. Goyang, Bapak Adit. Yo. Yang belum permintaannya ibu. Ibu nyuwun. Sadar posisi. Ibu sakit nyanyi, kersa nyanyi. Ayo bu, kersane mboten ngantuk jenengan minggah mriki. Nanti ini mumpung ada teman-teman YouTube bisa dibuat kenang-kenangan ibu. Kali bapak nggih. Wah, mboten usah minggah, benjen nanggap ki mbak mawon. Nah, digawe ning Kalimantan. Ya cocok apa meneh sak rombongan Mayangkara ning Kalimantan. Wah. Tol. Enak. Enak kuwi. Tanggal pinten Pak kula bunderane ndangan? Nggih, kula DP riyen. Ya kualek. Lho ben ora nyalang liyane nyalang Mayangkara. Terus so Mayangkara ki bocahe kompak-kompak sempak. Kok sempaknya apa? Semangat dan kompak. Wah.
Iya. Sempak iya. Teles. Kok anak telesnya barang? Semangat kompak anti lemes. Oh. Ya, sempak teles, ya, sempak kemamel. Ya, sadionan. Ya, iki lagune dipinangkani. Dipinangkani, Mas. Ya, sadurunge minangkani pamututan, Dok. Iki oleh salam. Saking? Iki mantene pikantuk salam Mbak Ir Mbak Yuli Niken Ayu sarjana akuntansi. Menika pikantuk salam nggih Mbak Yuli Niken Ayu sarjana akuntansi kalian Mas Irfan Ilham Kurniawan. Pikantuk salam saking Pamdal DPRD Kota Kediri. Sopo? Wong DPR ngaku iki dekengane dewan wadake. Iya. Aku dekengane pusat. Oh iya dhisik dhuwur kowe berarti. Nggih, menika Mas Ilham, menika pikantuk salam saking kanca-kanca saking Pamdal DPRD Kota. Oh iya niku wong ibu nyuwun sadar posisi. Lah ini kita tari kedua teman ten Mas Bambang. Oke. Apa? Napa? Mau naik ke panggung silakan. Mas Ilham, ayo Mas Ilham. Mas Ilham. Iya, sama-sama Mbak Niken. Sini sama Mbak Niken. Inggih. Oh, Mas Ilhamnya aja. Ayo Mas Ilham. Nyuwun lagu apa? Request lagu apa? Oh, Widodari. Widodari nene. Aduh. Oh, Widodari. Mbak Niken nyuwun apa? Sami. Oh, Sami. Ya, wes. Nangkani manut. Sepeleku. Iya. Iya, iya, rapopo. Apa ini kita apa? Paringin dangdut habis itu kita jaipongan lagi biar netral okay. Ya Mas ya. Men-men roto musiknya. Inggih. Yeah.